kabeh ya Mas. Lah nek bengi ku njaluk lagu terus kan mono. Heeh, mosok saiki ora, ya toh? Ah, diguyu Kang iki lho, apa Kang Jeble. Monggo silakan, kerinduan bareng bersama. Beri Mahesa. Ceritane tanduk ngene iki ya. Enggak apa-apa. Pak, Bu, aku budak Tasya ngono lho, Pak. Tasya. Pak Jebleng, sampun Pak. Kok gak kerosok, maksudnya piye? Oke, terima kasih.